Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Febrian Putra Perdana absen 11. Ropi lumonem pilu ropi nem rolu ropi nem monem romolu. Monem nem rolu monem mopi nem mo rolu monem pi monem moluro. Ropi lumonem nem lunem pinem luro pinem mo lulu nem mo lulu pinem mo ro gong. Ayo konco ngayahi karyane praja. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. 1 2 3 4 maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge. Holobis kuntul baris Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.